videone niki ha niki. Dolar le. Yo sak lagu nggo musisi. Siap. Aku kon nyanyi kon medun. Pokoknya Gobek itu selalu sesuai instruksi dari EO Safira Production niki, EO nih hari ini ya atau Yora. Mak Safira berarti le nyanyi mandap. Ten mriku. Nggih, jenengan request lagu napa dulur? Yo. Kelebus e, Mak. Cocok ora? Iya. Apa Mas Bambang? Kelebus Tolong dong dolarku dianokkan. Yo. Dolar Indonesia abu-abu. Ojo ngono talah suhuku isin lho ya aku. Permulaan. Kelebus. Turun ya, Mak. Terima kasih ya cintaku. Sembah nuwun. Sembah nuwun Kang Mas. Teles. Teles nih. Ndak kesenengan arek-arek. Ten mriko nggih. Nggih. Jalane rame, atiku sepi. Angen-angen tresno dibales tresno. Nyatane tresno dibales matur nuwun. Wes sayang sempet ngilang kok milik orang. Spesial ya kali ini. Melungo angel bertahan loro. Nyoba mesraku ono meski kowe ra ono rasa. Rasa sing jebul tak rasake dhewe. Wes sayang ngei harapan suami orang. Langite beten utane saya terus ngerebus tekan atiku cedake karo aku nanging atimu dienggo wong liya. Wes dalane dadi pelarian tinggal sliramu sing lagi butuh hiburan. Aku sing sayang, aku sing berjuang bagianmu kaya biasane. Bagian sing larani Gobek wae. Boleh habis ini turun ke bawah boleh. Terima kasih saudaraku. Sembah nuwun saudaraku barokallah. Banyak rezekinya saudaraku. Salah satu sahabat terinanya Gobek pesona musik Safira Production. Langite beten utane saya terus klepes tekan atiku cedake karo aku nanging rapimu karo liya. Wes dalane dadi pelarian tinggo sliramu sing lagi butuh hiburan. Aku sing sayang, aku sing berjuang yanmu kaya biasane. Bagian sing larane dadi pelarian.
berjuang bagianmu ono biasane bagian boleh satu rap lagi ya. Ada anti pelarian di sliramu sing lagi butuh. Aku sing sayang, aku sing berjuang bagianmu koyo biasane bagian sing larani gobek wae. Alfa Bravo Interpes Ajun Present. Oke sudah dikasih bareng Renata Gobek.